Nah, jari mek mlaku lho, Cak. Sapa, Mas? Mas. Sapa, Mas? Mas aja kowe nandur apa? Nandur lombok seprene ra panen-panen. Ora dipekarangan nandur ning gelas kowe ya. Ora apa-apa sing penting oleh hasil. Sapa Mas jenengmu Mas? Raden Gatotkaca. Antasena. Bosok kupingmu. Sapa jenengmu mau? Dudu Antasena to? Dudu. Sapa? Gatotkaca. Antareja. Kopok kupinge. Ora trimo kopok mancul kupingku. Sapa Mas jenengmu? Dudu Antareja. Dudu. Sapa jenengmu? Gatotkaca. Untadewa. Kuyo tak sabruk ndasmu. Sapa jenengmu? Dudu Untadewa. Dudu. Sapa? Gatotkaca. Katihan. Hei! Hop! Lihat rapopo. Wah! Hop! Hei! Ha! Ha! Wah! Ya! Laku Muduno. Kau. Jangan koro digawa ning pari. Perane raspira ning bengokane. Sapa kowe? Antasena kowe. Kancane perang Antasena malah ngopi. Ora ngerti nek kancane ya nekek. Buta angger joget ae. Ambuk Suramrata Jayamrata mangsa imbangu. Gatotkaca wong pringgondani musuhe. Endi? Sing arep mondhong Kanjeng Rama Kyai Werkudara. Gatotkaca musuhe.